Maning jajalan syukur taring bawone iblis lanat. Wah, Bagong. Ponokawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedet semono bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange taruna nata Mandura Prabu Baladewa. Tru, gentenan Tru. Kandangi sisan. Mah, kowe nek karo wong padula umah. Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora aku adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le ngomong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepunden nyocok penggaling para Nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Ngomong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau boten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saha kadohan. Nggih, boten ajeng kula selaki. Petrus, nun. Kowe nyias karo Ratu Ndrawati. Kowe nyilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho kita iki. Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange Werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong ka dielikke. Bagong dielikke cangkeme kono ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe nek karo Ratu Ndrawati. Padha karo ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adhiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adhiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek kala mripat mung kere. Kok wani nyenam marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kere Gedibal 17 wong elek kala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Gareng batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh malas karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karo nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu wae. Gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ana meneng wae, payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen nu pancen wis tok ajangi jembar. Niatmu pancen wis gembleng yen tok arwani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ning negara Kang Marta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gicoke. Bapakmu kon ngilo karo cengle. Ing atase wing drajating Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing diguk ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Oh iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Kong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku dunek-unekke, Truk. Wani, Truk. Ha iya. Bapakku metu omahe dijokoki kirik-kirike tak beleh kok. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Truk. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampean ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampean ngunekke kula Petruk wong Gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampean ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa.
Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong ra duwene rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengok nek Bapak Semar niku kene rasa bengak-bengok Bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa Bapak Semar niku ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak bol. Loh. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik kok ora. Kowe marahi kok. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan nang kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane pajake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek cengkulmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan pekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong sekeng, bapak ki wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja songaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik, aja dupe sampeyan niku nganggo bintang ning pundak. Ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Truk, mumpung kono ora iso omong, terus, Truk. Jejeli terus, Truk. Lah kok sampean kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Tur sampean kok kaya ngono to sipate, Den? Kok sampean kok dadi kaya ngono sipate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak gedhi bal, kere, ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten ndek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tengene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak naik pos rondo. Saiki ndi nyatane? Hah? Wang surat. Aduh, keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresno asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampean kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar kowe. Terus ora iso omongan to iki, ketap-ketip gleleng pajake Petro S2 ya, Tru. Heeh. Beton untumu. Lho, untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ora untumu. Sak penakmu dhewe lah. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat, duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sale. Aja dene. Sing ora ono disangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanat. Malah ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petro. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadedane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Pripun niku? Kecepatan kula rajung. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Soe kowe Petro gonamu cilik gonaku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik gunaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedene saka kadetaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Soto. Nuwun sewu kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang
kula karo sapa-sapa ora wedi waton pathokan kula bener. Metu jaba. Ayo metu jaba kula kandangi. Kuku ngarepe dhewe karo